Kula nuwun. Om Swastiastu. Halo Mandala Channel. Halo pemirsa Mandala Channel, utamanya generasi Hindu, dimanapun berada, baik yang masih TK, SD, SMP maupun SMA. Ayo cah, ning Mandala Channel ana sawijine sayembara sing diarani sayembara ing Mandala Channel patraping Hindu Jawa. Ya kuwi mau anak-anak Hindu diajak ngenyanyi kauripan biasae, contone adus ana dongane, ngopo-ngopo ana dongane, cah tibakno dilombakne. Ayo, semakin ditingkatne apale, semakin ditingkatne prakteke, sesuk nalika melu ning Mandala Channel ana sayembara, sampean tinggal ngecakne. Lah ning kono ora mung ngecakne cah, kawusanane ning kono sampean dipuji, ya diparingi apresiasi, diwehi bebungah nalika slirane betul-betul iso dadi bocah sing kapiji utawa iso dadi bocah nomor 1, nomor 2, nomor 3. Jo melu lomba yo. Ing sayembara ing Mandala Channel patraping Hindu Jawa. Monggo.